Wewangunan Karatan Surakarta, Kori Wijil kalih. Kita saking lacak sab sepisan ini babagan nafsu dari nafsu kali ngertos kahanan dunya boten saged ocat saking kali kaget kajagat kaping 3 prangatar untuk pandhawi ageng sasana sumiwa sedaya saged kayuh kasampurnaning urip kasawan gesang wit saking dunya lan bedhawit tegelahan lajeng salajengipun nancik tataranipun wonten mriki niki dos pundi panganipun pendhasawangi badhe wit mirsani kahanan panjenengan piyambak dipunika dewasani pikir manungsa urip menika saderengipun betul mriku kula matur malih wonten bangsal kali ini kita bersani. Nun gambaraken pranambita sing siji Allah sing siji wetan nama bangsal Mertalulut niki Mertalulut. Menika papan kangge paringaken ganjaran. Paringaken ganjaran. Ganjaran kekucah sedia. Remen sing kraton Surakarta dhateng para kawula sing labor-laboripun panjen sae. Niki wonten niku. Niki sing ringkilen Singonagara, nanggon bangsal Singonagara, Singonagara. Katon kangge maringan pidana dateng kawungan Jeksa Singonagara Algojo tukang gantung wong tukang nyembelih wong jaman rumiyin sing Allah diparingi ganjaran sing nasa Allah diparingi pidana sing apik bae sing sae pangabektinipun bulu bektine sae paringi ganjaran salajeng kok dadak ngidak wau niku sejarahipun dos pundi menika sila menika rumiyin bekang sang Kraton Kartosura niki no Kabupaten Jawi. Mboten dipunplester amargi aslinipun sila centeng rumiyin kangge landesan mocok jonggo. Dene landesan methok gulu. Sinten menika? Nggih menika Raden Temunggung Sandiman. Menika salajengipun berandal abdinipun Pangeran Blitar dados retu rikala pemberontakan Trunajaya lajeng menika dipun ketangkep ketemu. Terus dipun paringi pidana pejah kanthi dipun pocok jangganipun. Landesane Kisrono. Lajeng dipun moyaken mriki mboten keparang ditutup kalian napa segel kaya plaster. Sinten kemawon ngomong mriki liwat mriki saged ngidak. Menika tegesipun napa mboten ngidak waran. Tegesipun nen kedah ngicali pakarti sing kala-kala wau. Tidak yen sumingkir saka ramen Penjasraya. Tegese mboten tumindak sing mboten sae. Coba yang baik lambang ini ngicali tumindak sing ana tidak. Kantuna rahayu tumindak sing sae. Wagi napa badhe nggayuh kasawan gesang kula wau. Niki gambarane. Lajeng menika wonten niki Kori niki lawang niki gapura niki. Naminipun Kori Wijil pisan. Nggih Wijil kalih. Menika saking nami Nun Sewu tokoh menawi basa Indonesia tokoh pejabat saking Sentana Raja lan Pangeran Wijil. Pranambita dene manungsa gesang menika menawi badhe nggayuh kasawanan urip kasawanan gesang sageta njagi lisanipun piyambak-piyambak, menjaga ngendikanipun piyambak-piyambak, menjaga bicara sendiri. Sawangantos nyelkitaken sanes. Ngendika sak ngendikan amanantos ndamel sri ing sanes. Jangan menyakiti orang lain. Niki Kori niki. Tegesipun pranambita piwulangipun ngendika menapa kemawon ampun ngantos tiyang sing mirengaken niku sakit hati, tersinggung. Niku gambaran niki. Somale ngantos duka-duka. Nggih, lajeng menawi sampun ngertos bab niku badhe ngungak dhateng kadewasane pikir panjenengan. Monggo dalem mlebu mriki. Ha niki sampun gaten mriki.